Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Nuwun wonten kacanipun sedaya para sesepuh miyang bini sepuh ingkang agung hamastuti dhateng bebuyaning kautaman kinarya tepa palungpining putra dalah wayah. Sangyaning para tamu kakung saha putri ingkang dadi kinurmatan kula pun duwi saking tlatah Kresem kinen handherekaken pakajawipun Popo Pujo Susanto Sarimit Ibu Parianti. Anggenipun titiwanji menika padhe hangatani adicara siram jamasing bakal pinangan dan putri ninggih kusumaning ayu Isnaini. Ugi pun derekaken dening sanggaryas pengantin lumintu ingkang pun pandhegani dening Ibu Mugi Ilham ingkang tetalepoten ing tlatah Olahan Watu Malang Kabupaten Wonosobo. Ugi pun sininggung dening para kadang kristar ingkang saking tlatah Sigau nggih Mas Yunanto ugi Mas Rosi boten kata lumben kata generasi gula lang audio ingkang pun padhe dening Mas Pucar ugi Mas Ipin saking tlatah Uripan kemawon kinen handherekaken adicara menika kanthi rahayu rujeng tanpangi alangan satunggal menapa. Lalugi kinaryo titiwanji menika sumangga katuran dedhe piran sumede dumateng Gusti ingkang Maha Agung kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mekaten kanthi waosan basmalah mugi tansah dadosaken lancar ganjaring adicara ingkang badhe rinancang utawi lumampah ing titiwanji menika. Raning sedaya sampun samekta tuwing satata sumangga katur dumateng Ibu Mugi Ilham kepareng hamratisaken adicara menika nuwun. Nalika semono bakal pinangan dan putri sampun kepareng rawuh kanthi repepeh swan matarangan ngabdi antara wonten ngasonipun Kanjeng Rama ki Kanjeng Ibu. Sampun dumugi unggian kang tinuju nalika semono bakal pinangan dan putri nenggih ngaturaken sungkem pangabekti dening ingkang Rama ki Kanjeng Ibu. Ngaturaken sungkem pangabekti punika kinarya pralambang te pratandha bakal pinangan putri sampun hangatani adicara te badhe hangatani adicara candhaipun niki ungkapan saking lati dening bakal pinangan putri nuwun katur dumateng panjenenganipun Kusuma Ayu Isnaini sumangga katur dumateng Mas Ipin kasih gending ingkang nembe kapiyarsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bapak, Mbak yang Isna cintai dan hormati, syukur alhamdulillah Isna panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa pada saat ini Isna diberi kesempatan untuk mengungkapkan betapa bersyukurnya
karena telah terlahir sebagai putri Bapak dan Mae. Terima kasih atas semua cinta dan semua kasih sayang yang tulus, yang ikhlas dan tanpa pamrih yang telah diberikan kepada Isna sampai saat ini, sehingga Isna dapat merasakan hangatnya kehidupan keluarga, kehadiran dan sentuhan seorang Mae saat menimang, menggendong, memeluk dan mencium dengan penuh kasih sayang. Kehadiran seorang bapak yang selalu sabar melindungi, menafkahi, dan setia memimpin keluarga dengan penuh tanggung jawab sampai saat ini. Tak terhitung lagi betapa banyak keringat dan air mata yang telah Bapak dan Mae teteskan untuk Isna. Maafkan perbuatan dan perkataan Isna yang secara tidak sadar telah menyakiti perasaan Bapak dan Mae. Maafkan Isna yang terkadang ingin menangis sendiri. Isna memohon maaf yang sedalam-dalamnya atas semua kehilafan dan doa Isna. Bapak, Mae, di saat yang baik ini, Isna memohon izin dan restu untuk dinikahkan dengan pria yang Isna cintai. Pria yang insya Allah bisa menjadi imam yang baik, yang bijak, bertanggung jawab dan penuh kasih sayang. Izinkan Isna menikah dan membina rumah tangga dengan kekasih pilihan Isna yang bernama Mas Andiki. Sebagai hamba, Isna mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ridho dan keikhlasan Bapak dan Mae. Pernikahan Isna dan Mas Andiki semoga diberi kelancaran, penuh ketenangan, kedamaian, kebahagiaan, serta sakinah, mawaddah dan warahmah. Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ampunilah dosa-dosaku dan kedua orang tuaku, serta kasihanilah mereka berdua sebagaimana mereka telah mendidikku sewaktu kecil. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian telah tersampaikan ungkapan hati dari putri tercinta Isnaini. Mudah-mudahan dari doa putri tercinta dijabah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga buat kedua orang tua selalu diberi yang terbaik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma amin. Gilir gumanti adi cara candhaipun bakal pidhangaken putri ninggih kusumaning ayu Isnaini ngaturaken sungkem pangabekti dening ingkang Ibu telah Rama. Nalika semono bakal pidhangaken putri iki, putri kinasihipun sampun ngaturaken sungkem pangabekti dening Kanjeng Rama. Lamun saged kacetha ing lisan, duh Rama, kula ngaturaken sungkem pangabekti dumateng panjenengan Rama. Ing titi wanci menika kula badhe hangatani adicara siram Jamas Lelugi. Nyuwun pangapunten dumateng sedaya kelepatan kula dumateng panjenengan menika Kanjeng Rama. Ugi kula nyuwun pangestu dumateng panjenengan Rama. Yongger cahayu
ingkang banget tak tresnani. Rama ibu namung nyuwun sing Gusti ingkang hakarya jagat mugya sedya luhur kang mbok candhi Yongger. Matur suwun Rama. Yongger. Kula ngaturaken sugeng pangapun dening ibu ingkang sampun ngandhut dening pesenan sira wonten ing titi wanci menika. Gilir kumatinipun bakal pidhangaken putri inggih Kusumaning Ayu Isnaen ngaturaken sugeng pangabekti dening Kang Ribu. Ibu ngaturaken sugeng pangabekti dening panjenengan titi wanci menika ugi nyuwun tambahing pangestu Ibu. Yongger ngger cahayu kang banget tak tresnani. Alam bayi wis kahuri, alam bocah wis mbok lewati. Ingkang ugi ngaturaken kenging panuwun dumateng jeneng sira Yongger anakku. Mugi jeneng sira anggenipun badhe lumban wonten ing matyaning pemrena kang saged bakuh kukuh pengkuh lan prakoso Yongger anakku. Matur suwun Ibu. Yongger kinarya wujud katresnanipun dening bakal pidhangaken kakung utawi bakal pidhangaken putri. Mugi saged katampi anggenipun ngaturaken sugeng pangapuntenipun ijabah dening Gusti ingkang Maha Mirah anggenipun paring atur donga dening Rama Ibu. Kanthi pangajabipun Bapa ingkang hamgu karasa telasanipun inggih Bapa Puja Susanto saribet Ibu Paryanti. Sepirangan sampun hanetepi adicara ingkang sampun rinancang-rinancing rinembaka ingkang sampun gumathok ing titi wanci menika. Sampun badhe hangatane adicara candhakipun inggih adicara jenggar saking palenggahan tumuju mring sasana ingkang sampun piniji utawi sasana Sendang Pasiraman. Sagiring bertamu katurakan kami pada peningkatan Bapak Bindan saking nyawiji panjenengan sedaya pro katang pada mung krida tarmulan ugi pro katang-katang kang sampun nyawiji kanthi hanyek seni bakal pidhangaken putra anggenipun diwanci menika badhe kaadanan sirap camas. Kapurwakan dening Kanjeng Rama samangke badhe hangatane adicara siram camas bakal pidhangaken putri saking panjenenganipun Bapa Puja Susanto. Samangke kapurwakan dening Bapa ingkang hamgu karsa amundhut tirta saking jabangan kenca tumuli badhe kasiramaken wonten ing mustakanipun bakal pidhangaken putri inggih Kusumaning Ayu Isnaen. Toya sampun kapundhut ugi sampun kasiramaken wonten mustakanipun bakal pidhangaken putri ugi kapundhut tirta ingkang candhaipun kasiramaken wonten pamidhangan kanan pamidhangan kiri. Medhaipun wonten ing asta medhaipun wonten ing jaja. Paripurna bakal pidhangaken putri hanampi siram camas dening Kanjeng Rama. Ugi ngaturaken sugeng pangabekti nyuwun tambahing pangestu supatosipun rahayu ingkang tinemu. Kalajengaken dening ingkang Ibu nenggih Ibu Paryanti. Ugi sampun mundhut tirta saking jamangan kenca tumuli sampun kasiramaken wonten ing pamidhangan kanan pamidhangan kiring ugi pasuryanipun. Medhaipun wonten ing asta ugi wonten ing samparan.
pangajabipun utawi pasporipun Rama Ibu mugi sedaya lampahan ingkang kirang prayogi ingkang sampun kawuri den wiji mulih saged musna kantun watak buti rahayu hangkayu kamulyaning gesang bebrayan ing madyaning bebrayan agung kepareng wonten ing papan sekawit dumateng Bapak Ibu puja kalajengaken utawi gilir gumanti paraga candhaipun ingkang badhe nderek siram jamas nenggih Bapa Tami utawi simbah Tami kakung putri simbah kakung kakung putri sumangga pun cengar saking palenggahan tumuju mring sasana ingkang sampun piniji sampun badhe hangatane adicara siram jamas dening ingkang wayahipun nalika semono simbah Tami sampun rawuh wonten ing sasana siram jamas samangke badhe kapurwakan dening simbah Tami kakung mundhut tirta saking jambangan kencana samangke badhe kasiramaken wonten ing mustakanipun bakal pidhangaken putri ugi kang nyuwun tambahing donga pangestu dening Gusti ingkang murba ing dumati mugi saged hanjanging nyono handayanono lalu kihandatosaken siram jamas menika kanthi tumugi paripurna samangke saged rahayu rahayu ingkang tinemu sampun jangkep pirangan kaping 3 ugi bakal pidhangaken putri ngaturaken sungkem pangabekti dening eyangipun utawi minangka simbah kakung nenggih simbah Tami semanten ugi dening simbah Tami sampun kersa paring tambahing pangestu nyuwun dumateng Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih mugi bebayanipun pidhangaken sarimbit samangke saged hayu hayom tentrem jinanggung saking Gusti ingkang Maha Agung gilir gumanti dening simbah putri utawi simbah Tami titiwanji menika sampun kaadanan adicara siram jamas kinarya pandonga utawi wujud pandonganipun ugi sami dening simbah kakung supados pangajabipun ingkang putra ugi ingkang wayah pun ijabah dening Gusti ingkang Maha Mirah paripurna simbah Tami kakung putri kalajengaken dening simbah putri utawi simbah Taryata katur dumateng simbah Taryata rahayu ing sedya kula dherekaken cengar saking palenggahan nuwun Indomie goreng siap isi semangatmu. katur dumateng ugi simbah Jaini sumangga pun cengar saking palenggahan saperlu badhe hangatane adicara siram jamas kinarya titiwanji menika paring donga ide pangestu dening bakal pidhangaken putri kinarya paraga candhaipun nenggih simbah Taryata ugi simbah Jaini sampun dumugi unggihan kang tinuju ya sasana sendang pasiraman kapundhuting tirta saking tuk sumber pitu ingkang mutedhah pitutur pitutur luhur ingkang ing titiwanji menika saking sendang kauripan ugi sampun kangge siram jamas sing bakal pinanganten putri mugi saged nampi wahyuning saking Gusti ingkang Maha Agung ugi saged hanampi wahyuning jodho ingkang sejati paripurna simbah Taryata kalajengaken dening simbah Jaini ing titiwanji menika kinarya paraga ingkang urut gangsal ingkang sampun hangatane adicara siram jamas
Sanjene para tamu kakung saha putri paripurna dening Simbah Taryoto Laluki Simbah Jaini kalajengaken dening paraga candhaipun nenggih Pulik Binem Laluki Mbak Yu Pinarti. Katur dumateng Pulik Binem Laluki Mbak Yu Pinarti kasuwun jengkar saking Palenggahan. Laluki katur dumateng Raka Masugiono. Katur dumateng Raka Masugiono sumangga katuran rawuh wonten ing sasana Sendang Pasiraman. Laluki handharaken siram jamasing bakal pidhanganten putri. Ingkang dituan punika tering foto rawuh dumateng Bapak Sugiono kalajengaken dening Mbak Yu Pinarti kinarya Mbak Yunipun bakal pidhanganten putri. Laluki ngaturaken pambagya wilujeng rawuh katur dumateng Raka Mas Agung telasan kang garwa sumangga sugeng nyawiji kanthi martika ing kalih nyekseni siram jamasing bakal pidhanganten putri nuwun. Kalajengaken paraga candhaipun nenggih Pulik Binem kinarya titi wanci menika ugi paring donga pangestu kanthi lumantar handharaken siram jamasing bakal pidhanganten putri titi wanci menika mugi sedaya pangajapipun punijabat dening Gusti ingkang Maha Mirah lalugi saged handayana kasentosan lalugi saged ndadosaken rahayuning sedya anggenipun nginjang-injang badhe hangatane adicara akad nikah dilangkungipun tabuh 8 wanci Nuswantara imbang prajima ingkang badhe lumampah wonten ing Desa Kuripan Kecamatan Watumalang Kabupaten Wonosobo. Kalajengaken paraga candhaipun nenggih Mbak Yu Pinarti ingkang titiwan menika sampun paring siram jamas dening pidhanganten putri ugi wonten ing mustaka pamidhangan kanan kiri lan ugi pedhaipun wonten ing Jojo. Jojo menika pasepunipun samangkanipun badhe lumantar wonten ing madyaning Pemberehan Agung saged ngagem penggalih ingkang menep lan ugi saged sabar narima anggenipun badhe nepusi jangka jangkaning gesang. Paring tambahing pangestu dening kinarya Mbak Yunipun mugi pun ijabat dening Gusti ingkang Maha Mirah. Katur dumateng paraga candhaipun nenggih Mbak Vira lan ugi Mas Utri sumangga pun rawuh wonten ing sasana ingkang sampun samedya utawi wonten ing Sendang Pasiraman nuwun. Anamung saderengipun Mbak Vira lugi Mas Udri wonten paraga ingkang minangka piyantun sepuhipun dumateng Simbah Kastomi utawi Pak De Kastomi sumangga kinarya Pak Denipun bakal pidhanganten putri titi wanci menika. Nalika semono dening paraga candhaipun nenggih Simbah Kastomi sampun kiwala rawuh sampun wonten sakajengipun Bokor Kencana utawi sangajengipun bakal pidhanganten putri sampun badhe hangatane adicara siram jamas mugi kanthi pangajapipun Bapak Kastomi Simbah Kastomi sami dening para paraga ingkang nembe hangatane adicara siram jamas titi wanci menika narugi awit saking donga pangestu para kadang werda kadang muda saged pun ijabat dening Gusti ingkang Maha Mirah. Satemah pidhanganten saripit samangke tapi bakal pidhanganten saripit anggenipun badhe luluman wonten ing madyaning Pemberehan Agung tansah keparingan jodoh ingkang sejati lan ugi tansah pikantuk bagya lan mulya. Lalu saged dados keluarga sakinah mawaddah warahmah lan ugi keparingan rezeki ingkang kathah saged kangge sawung ibadah kanthi paringi tingo iti pangestu dening para paraga siram jamas ing titi wanci menika. Katur dumateng
paraga candhaipun nenggih Mbak Yu utawi Mbak Vira ugi Mas Triyono sumangga pun rawuh wonten ing sasana sendang pasiraman saperlu hangantu utawi handerek paring donga iti pangestu dening bakal pidhangaken putri. Sampun tumugi unggian kang tinuju nenggih Raka Mas Triyono. Ugi badhe hangatani adicara siram jamas kinarya ingkang titiwanji menika ugi sampun kersa paring donga pangestu. Sampun mundhut toya saking Jambangan Kencana lan ugi sampun kasirapaken wonten ing Jojo pamidangan lan ugi wonten ing asta medhaipun Samparan. Kanthi pangacapipun Mas Riyono lan ugi minangka bayunipun sedaya lambahan kirang prayogi ingkang sampun kawuri mugi tansah sirna. Lan ugi kanthi pangacapipun para kadang-kadang ingkang sampun kawula rawuh sedaya saged pun ijabah dening Gusti Ingkang Maha Mirah. Lan ugi paripurna samangke bakal pidhangaken putri kalajengaken kinarya bakal pidhangaken kakung samangke sampun sawiko ing gati sika ing diri samangke badhe hangatane adicara siram jamas ugi wonten paraga siram jamas paraga ingkang kapungkasan nenggih Ibu mugi ilham katur dumateng panjenengan Ibu mugi ilham rahayuning sedya kula dherekaken kanthi mardika ing penggalih ugi kinarya paring tambahing pangestu titiwanci menika nuwun. Bertamu samangke serengan badhe berkumandang adzan maghrib samangke kajigek anggenipun kula sakadang hangatane adicara siram jamas pun rasaken samangke saparipurnipun adzan maghrib berkumandang lan ugi titiwanci menika pun sinungguyung dening Ibu mugi ingkang sampun nyawiji wonten ing sendang pasiraman ugi sampun nyaketi Bokor Kencana ingkang isinipun inggih toya suci saking tuk sumber pitu. Kerajaken dening bakal pidhangaken putri hangatane adicara sesuci suci diri suci jiwa suci raga ugi katrasipun kinarya Bapak Ibu dening Bapak Puja ugi Ibu Paryanti kelajengaken hangatane adicara candhaipun inggih adicara dulang pungkasan.
Sengiri bertamu kerajakan siram jama sing bakal pinangannya kakung nengi apakus handiki Kinaryo putra kinasihipun dening panjenenganipun Popo Sukino ingkang sangi tlatah Temanggung dalasan ibu tumpuk ing diwanci menika badhe hangatani adicara siram jamas katut dumateng ibu mugi ilham kasuwun hamratitisaken adicara menika. Katur dumateng kinaryo katang sepuhipun saking panjenenganipun Popo Marsito lalu ki katur dumateng Raka Mas Agung kasuwun cengker saking Palenggahan temuju mring sasana Sendang Pasiraman saperlu badhe hangatane adicara siram jama sing bakal pinanganten kakung nenggih Abagus Handiki sampun tumugi unggian kang tinuju nenggih sasana Sendang Pasiraman para paraga candhaipun kinarya sarem jamas dening Abagus Handiki nalika semana dening tetuwung ingkang piniji nenggih Popo Marsito sampun mundhut tirta saking Jambangan Kenca tumuli sampun kasiramaken wonten ing mustakanipun bakal pinanganten kakung kanthi sampun paringipun donga iti pangestu nyuwun dumateng Gusti ingkang Maha Agung. Mugi bebrayanipun pinanganten saribit samangke saged bakuh kukuh pengkuh lan prakoso. Datan kambil kasemya Bayu Bajra. Siram jamas menika kadaran saking mustaka dumugi pamidangan kanan pamidangan kiri. Medhaipun cocoki asta medhaipun samparan paripurna siram jamas nenggih bakal pinanganten kakung ngaturaken sungkem pangabekti dening Popo Marsito kinarya katang sepuhipun kalajengaken gilir gumanti dening paraga candhaipun nenggih Raka Mas Agung kantipun paring donga nyuwun dumateng Gusti ingkang hakarya loka kanthi linembaran tulus sing manah ikhlas sing penggalih dening paraga siram jamas nenggih Raka Mas Agung sampun mundhut tirta saking Bokor Kencana kanthi britangan kaping 3 sampun tumugi kabritangan kaping 2 ugi ngaturaken sungkem pangabekti kinarya awujud bektinipun dening kadang ingkang titiwanci menika sampun paripurnanipun lelumban wonten ing madyaning titiwanci menika kinarya siram jamas Sayuri bertamu kagum sopo tinggal dan kinurmatan wonten paraga candhaipun kinarya bakal pinanganten kakung anggenipun hangatari adicara siram jamas ugi sampun paripurna ugi sampun kepareng medhak saking Sendang Pasiraman katur dumateng paraga siram jamas pinanganten kakung te bakal pinanganten kakung dening Popo Marsito ugi Raka Mas Agung ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan sakawit nyawiji panjenengan ing titiwanci menika. Lalu ki saking kula kinarya handharekaken sanggaryas pengantin lumintu hangatane adicara siram jamas ugi sampun paripurna pun ngarepake dening Great Star Video Shooting ingkang mubadhekari dening Raka Mas Rosi lan ugi Raka Mas Yunanto lan ugi pun rekakan dening Lang Audio Sound System ingkang mubadhekari dening kadang-kadang
kinasih kula nggih Mas Bucap lan ugi Mas Ipin titiwan menika sampun damel pangrekeng suasana. Laluki saking sangerias pengantin lumintu mekaten lan semanten anggenipun hangatane adicara ingkang sampun rinancing rinembaga dening keluarga sinuguyung para kadang panawung kita tarmo. Minangka pamungkas sing atur kanthi sesanti puja puji jaya jaya wijayanti jaya pinayungan ing asing Gusti. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.